Orang lanjut deui halaman 42. Kitab Sanusia. Sisinanya wa muridaulan orana ridon ya Allah biya kalawan dunya daro jazain ing desa pembalasan li anbiyaihi kadue pirang-pirang nabi ne Allah auliyai atau pirang-pirang kekasih Allah bi'itibari ahwalim kalawan ngitung pirang-pirang tingkah Rasul piaing dalam dunia alaihi wassalatu wassalam wa yujma'ulan dan kumpulakan ma'ani apa pirang-pirang ma'ani hadihil aqaidi apa pirang-pirang ma'ana iki aqaid lihat tegese sakabehe hadhil aqaid qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ing ucapan lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah gitu. Maknal uluhiyati karena utawi makna sifat luhure, sifat luhure gitu, sifat agunge mangka eta istignaul ilahi iku sugihe non kapangeranan iku sugihe kapangeranan an kulli ma siwa saking saban-saban barang saliyane Allah. Gitu etanya ya Allah. Ampura. Wabtaqaru lan butuh wabtaqaru kulli ma adahu lan butuh saban-saban barang kang aliyane iya mahu ing Allah ilahi maring Allah. Pamakna la ilaha illallah mangka utai mana lapad la ilaha illallah la mustagnan an kulli masyuwahu iku orana nyugihkeun ya Allah saking saban-saban perkara saliyane Allah. Ya Allah. Lanjut halaman 43 wa mubtakirun lan kang butuh ilahi maring Allah kullu ma'aduhu apa saban-saban barang kang aliyane ku ing emak kayak kedeng orang balik dia ke tukang dina kulli ma'adahu nya wa taqaru kulli ma'adahu gitu. Lan butuh saban-saban perkara kang aliyane hu ing emak ilahi maring Allah tak gitunya. Lanjut deh wa mubtakirun lan kang butuh ilahi maring Allah kullu ma adahu apa saban-saban barang kang aliyane hu ing ma ilallahu maring Allah taala amma istighna'uhu anapan utawi nyugihkeun Allah gitu. Nyugihkeun Allah Jalla wa ajang kulli masya'u saking saban-saban perkara salian ya Allah pawa mangka utawi ma yujibu iku ngawajibkeun lahu ta'ala kadue Gusti Allah ta'ala yujabu iku ngawajibkeun lahu ta'ala kadue Gusti Allah ta'ala wujud apa ana wujud wal kidamu lan dingin wal baqaulan tetep wal mukhalafatu wal qidam lan sifat qidam wal baqaulan sifat baqaul mukhalafatu li hadis lan sifat mukhalafatu li hadis wal qiyamu binafsi lan sifat qiyamu binafsi wa tanazzuhu lan bersih an naqaidi saking pirang-pirang kekurangan an naqaisinya
saking bidang-bidang kekurangan wa yadkhululan manjing pidalika ing dalam mengkono-mengkono tanazza ujubu sami apa wajib sifat sama Allah Ta'ala kadua Gusti Allah Ta'ala wal basarulan ningali wal kalamulan narasan idala ulam tajib karena lamun warna wajib lau kadua Allah hadis sifatu hadis sifati apa ikilah iki pirang-pirang sifat lakana malakuna mangkayak tanah ya Allah muhtajan iku kang butuh ilal muhdisi maring kang anaken awil mahal yatawa panggonan au min yadpa'u au mayyadpa'u watawa au man yadpa'u watawa wong kang nolak iman anu saking Allah naqoi soing pirang-pirang kekurangan wa yuqadulan dan alap minu saking kaul tanazuhu apa bersih Allah Ta'ala mahluri Allah anil aurodi saking pirang-pirang pangarahan piapaling dalam pirang-pirang apal ya Allah wa kamilan pirang-pirang hukum ya Allah wa ilam tanazza lajima mangkawa tetap ibtikaruhu apa butuhe Allah ilama maring perkara yuhazilu kang azilkeun arduhu apa pangarahan Allah kaipa iku haleboh kaya apa wa huwalan utawi ya Allah jalla maha agung ya Allah wa jalan maha mulia ya Allah al-ghani iku kang mulian kulimasyu saking saban-saban perkara salian ya Allah wa yuqaddulan dinalab minhu saking istighna dan kalawan maning anahu apa satune kalakuan la yajibu qur'ana wajib alaihi atas ya Allah taala pe lusaina pamigawe sawiji-wiji minal mungkinati saking sahe kang mungkin wala tarkulan warana ninggale se idlau wajaba karena lamun wajib alaihi atas ya Allah taala sena pasawiji-wiji min saking gawe aklaning dalam angkale kasubi kaya ngaga kasawabi kasawabi kaya ngaganjar masalan umpamane lakana mangkaya tenan ya Allah jalla wa aja mubtakiron iku kang butuh ila dalika syai maring mengkono-mengkono sawiji-wiji lihat takamala karena darapun nyentah narima sampurna bi kalawan Allah arduhu apa pangarahane Allah idala yajibu tatkala orang wajib ya kita lain belah hak Allah Ta'ala ing dalam hak Allah Ta'ala illa angin ilama huwa angin barang huwa utawi emma angin apa barang huwa utawi emma kamalun iku sampurna lahu kadu Allah Ta'ala kaifa aleboh kaya apa huwa lan utawi Allah jalla wa aja al-ghani ku kang sugihan kulima siwa saking saban-saban barang salin Allah wa amma ibtikaru kulli ma adahu lan tetepon utawi butuh saban-saban barang kang ngalianine huing Allah iya mah huing Allah kang ngalianine iya huing ma ilahi maring Allah jalla wa aja bahwa mangkau utawi ma yajibulahu ta'ala iku wajib kadue Gusti Allah Ta'ala al hayatu apa urip wa umumul qudratilan sumarambahe kakawasaan wal iradatulan ngeresakeun wal ilmulan waruh wallahu alam bisawab.